Wahakuhuna alaihina antahsinu ilaihina fi kiswatihin. Nah, wahakuhuna utawi hake wong wadon yang dihaki oleh wong wadon alaikum ing atasi wong lanang kabeh iku antahsinu ya tembangusi sapa wong lanang ing wong wadon ilaihina ing wong wadon fi kiswatihinna ing dalem sandangane wong wadon wa ta'atihinna lan ing dalem panganane wong. Wadon. Dadi nek ndelok tatanan niku asline mboten wong wadon kon masak niku mboten. Sing wadon, sing lanang pokoke nyediake. Niki pun dadi ager-ager, pun dadi gelangan, pun dadi tahu, gitu. Sing wadon gari ngemas monggo Pak. Unjukake ngoten niku. Mula nek wong wadon arep do njaluk, niki ana dalile. Pak, yang sesuk bodorung tukoknya kelambi, Pak. Kena biasane nang loning niku wong wadon sing wis nyekel duit pas nalika bebojoan mumet bar mumet sing lanang kerja, sing wadon kerja. Suwi-suwi sing lanang kepenak ora kerja, terus suwi-suwi sing wadon gandeng kerja, wani karo sing lanang. Niku mboten leres. Mergo lek kerja bar bu. Niku mboten leres. Neng niku yo memang rada gaya, yo wadon iso nyekel duit ki rada gaya. Ning mboten pas. Mboten leres. Niku tentang hak-hak. Hake wong wadon, hake wong lanang. Nanggon wong wadon sing kudu ditetepi wong wadon nalika wong lanang wis pesen, pokoke nek nyong lunga, sira aja pisan-pisan mlebokke wong lanang nang omah. Niku termasuk yo maksudnya sing liyane. Maksudnya sing liyane. Nah, mangke nek wong wadon kok bar ngoten niku kok pun ngeyel niku baru baru wong lanang sing pertama ora oleh langsung plek. Niki nek tatanane teng mriki ngoten niku. Kok dilalah wong wadon kewenangan misale mangga ke wong lanang utawa nopo utawa diperintah rapati manut niku ora kena wong lanang langsung pun tatanane tatanan hukume sing pertama carane kepripun carane dimengke sit nek iku bengi utak-utik luweh mengke wae bengi mesam-mesem luweh mengke wae kan ger mesam-mesem karo utik-utik biasane njaluk ora mbajar. Nek njaluk kok dene pripun, Mbah Jan? Oh, mboten ngerti. Tawa malah. Oh, malah tawa sae. Tawa apa ora, Mbah Nun? Mboten. Lah, niku sing pertama dinengke. Nek njaluk suweh utawa engko nek luwih parah maning domongi dereng manut maning ora sah turu bareng. Cara bahasa kerene kisah ranjang. Boten niku maksude nek sing wong lanang nalika ana wong wadon niku salah, gitu. Wong wadon melakukan kesalahan utawa boten purun manut karo sing lanang carane ngapoke utawa carane nempeling niku boten langsung ditempeling, sing pertama dilengkesit. Mangke nomor kali terus ojo dicampuri. Lah mangke nek pun dicampuri kok sing banggel wae domongi ngeyel wae baru angsal ngeplak. Teng mriku pun ngeplake sing ngeplak boten saged nyacatke balung. Ojo ngasih ketetit intine lah. Apa maning malah ngisi retak. Ana sing dibanting barang wis jelas nganggo hukum niku. Niku tatanane dadi ora nggon. Bu gawe kopi ugalah kesel, moro-moro plek, boten leres. Niku sing lanang kok salah, walaupun sing wadon salah ngoten lho. Carane ana dhewe. Ora nggon langsung moro-moro plek mboten. Oh nyaten mawon. Salah sepun kata kalepatan untuk kilapan menyakiti pabunten wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.